anu pun dipilih Mbak Sri, mripatmu biru. Iya. Mripatmu biru. Yo soplen. Oh iya. Napa niki ya arep ngaterne apa? Lelaki rinonce. Wah, pelak. Oke, sip. Oke, lan-lanan. Terus Mbak Sri, sebuah tembang yang buat untuk yang ada di dalam hati. Cocok aku. Mbak, kok tingkah elek stres nang omah, Mbak? Kok kepungkur aku jagongan karo para senior-seniorku. Heeh. Ya kuwi becik Pak Anom Dijo Kangko sing mijil saka Karanganyar. Heeh, pembudene awake dhewe. Heeh. Becik Mas Sigit Aryanto sing saka Rembang. Heeh, pepunden-pepunden dalang. Heeh. Kuwi ngrembug bahas dalang di era zaman sekarang wiwit bedol kayon nganti tancep kayon kuwi adegan sing paling sulit limbukan kudu gelem ngakoni ngono lha wis irane wis ngono kok ya nek lakon kok nek di manut naskah lakon kene lha nek limbukan nek ora menguasai bersih desa materine piye wong sunat ta wong sunatan piye anggone medar visi misi umpamane urung nek acara instansi heeh dalang nek ora menguasai materi limbukan gara-gara ra iso omong ceklakep isane nggur lagune Sang soyo dalwararas abyor kang lintang kumedhap tis sunyo tengah wengi lumrang gandaning puspita karenggyaning pudyaniro Sang Dwijawara ambrengeng lir swaraning madu branto manung sungsarining kehempan Gantiyo ingkang winuwus wis ndungkap wansine goro-goro kalamun sinandra mijil tirta kencana Oh.
alhamdulillah wa syukurillah wa la haula wa la quwata illa billah amma ba'du. Selamat pagi Mas Gareng Dik Bagong. Pagi Truk. Pagi Mas E. Bertemu ono season 2 patet songo goro-goro. Eh, jan. Goro-goro saka tembung rogoh-rogoh rasa. Eh? Rerasanan ana ing seni budaya ing ripalungguhan sak mengko dadi dalang apa meneh ing era saiki dengan adanya live streaming. Heeh. Dalang nek biyen manut pengendikane para senior dalang dadi dalang jaman biyen karo dalang jaman saiki kuwi tantangane beda Mas Gareng. Tantangane beda, heeh. Upamane Truk. Upamane dalang jaman kepungkur kuwi durung ana banter-banteri media sosial kaya ing jaman saiki. Heeh ya Truk. Heeh. Dadi dalang jaman era sekarang dengan adanya perkembangan media sosial yang semakin cepat ya toh apa-apa pagelaran di live streaming uga-uga saliyane YouTube isih ana TikTok isih ana Facebook dan lain sebagainya kuwi dalang ing era saiki dituntut untuk berkreatif. Oh ngono, berkreasi dan kreatif. Oh ngono ya Truk. Heeh. Jadi upamane dalang jaman semono, dalang jaman kepungkur kuwi upamane padha-padha lakone babat Wanamarta pentase telung dino kuwi mbak lakone babat Wanamarta telung dino terus kuwi ora masalah. Oh ngono, mergo panggonane wis seje sing mirsane wis beda. Oh ngono. Lah jaman saiki umumet ya Truk, saben pentas live streaming, saben pentas live streaming. Oh lakonnya kok podo kae, lakonnya kok podo kae, banyolannya kok podo kae. Lah iya. Mula ana ing era sekarang kudu ngokeng-ngokei bodekan. Orang ngur dalang saiki apik ngur sak jurusan wae, upamane sulukane tok sing becik, sabetane wae sing apik, cature tok sing apik ning kesemuanya. Oh ngono, keseluruhan ora kitang sak propirane kudu menguasai ning sulukan yo sithik-sithik iso, ning sabetan yo cukup, ana wetana yo cukup. Oh, rong dino kepungkur aku jagungan karo para senior-seniorku. Heeh. Ya kuwi becik Pak Anom Dijo Kangko sing mijil saka Karanganyar. Heeh, pembudene awake dhewe. Heeh. Becik Mas Sigit Aryanto sing saka Rembang. Heeh, pepunden-pepunden dalang. Heeh. Kuwi ngrembug bahas dalang di era zaman sekarang wiwit bedol kayon nganti tancep kayon. Kuwi adegan sing paling sulit limbukan. Kudu gelem ngakoni ngono. Lah wis irane wis ngono kok. Ya nek nek lakon kok nek di manut naskah lakon kene lah nek limbukan. Nek ora menguasai bersih desa materine piye? Wong sunat ta? Wong sunatan piye? Anggone medar visi misi, umpamane urung nek acara instansi. Heeh. Dalang nek ora menguasai materi limbukan gara-gara ra iso omong ceklakep isane nggur lagu neh lagu neh lagu neh lah iya mula harus kesemuanya dicakup. Oh ngono. Alhamdulillah iki masih dalam rangkaian ya kuwi bersih desa ya ta utawa sedekah bumi para pepunden kula para pinisepuh kula ingkang lenggah wonten ing desa Tulungrejo ngaturke panuwun marang bapak lurah bapak kepala desa sing wis percaya marang awake dhewe sak kanca dan bapak ya kuwi Tarmuji Priyono kae sowan sak rombongan kepareng rawuh ana ing gubuke awake dhewe rawuh ana ing dalem ana ing griya nganjuk heeh ning gubuke awake dhewe wah jan rawuh sak rombongan grapyak semanak semedulur nadyan rikala semana rawuhe sak rombongan sak bergodo nadyan lagi sepisan ketemu ketemu ning rumah kete jan kaya sedulur dhewe heeh kuwi sing jenenge wong liya manjing dadi sedulur iki ngono kuwi gong heeh ya alhamdulillah ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan bapak ketua panitia bapak Trianto Kang Sarto iki mau ya undangan akeh sing kepareng rawuh wiwit sore
Bapak Nur Hadi SPD ingkang lenggah wonten ing Dewan RI. Oh ngono. Heeh. Uga Bapak Sugiyo DPR terpilih uga kepareng rawuh. Heeh, ngono ya, Tru. Nggih. Alhamdulillah. Wah, jan nyenengke banget. Dasar wayangan. Wah, kaya ning jero ruangan ngene iki. Nggih. Wis apa-apane sarwa kepenak, apa-apane suasanane sarwa mendukung, penontone diwenehi lakon ya ngematke, diwenehi sabetan ya ngematke, diwenehi lagu-lagu ya diapresiasi. Iya, yo ngaturke tetembangan sing apa kuwi jumbuh karo swasana. Apa? Bersih desa urung diaturke, Tru. Ayo. Lancaran bersih desa larase pelok barang. Iya. Karena ben dibawani karo Mas Heru ingkang lenggah dadi penggerong. Jane penggerong ku arep tambah siji neh. Sing dengi cekson nek lho. Wah. Sopir bis ya iso nyanyi. Seragamine cocok. Cocok jan kaya kaya bongkokan damen malah. Monggo Mas Heru katuran bawa lancaran bersih desa laras pelok barang ya yeah. Apaan niku dati kewajib ban baku ayo bersih di mengko disuwunke ngapura karo para-para netizen ingkang memantau lumantar channel YouTube rampunge ora kaya biasane. Heeh, engko rada gasik mergo isih dilanjut ruwatan. Tradisine ngono. Dadi rada disingkat gitu. Set rampung. Nah, engko ndang ruwatan. Heeh. Apa tak ruwat pisan? Dalang arep ruwat. Ora sae le, ora sae. Wong dalang rumah tok cik doyan bergendak ria. Iya. Yuk tidak ke? Ya. Iya, iya. Mas Gandu, Mas Pentul monggo. Iya. Thank you.
krungu bersih desa kok penak sekeca nggih Mas. Nggih to. Lah iya. Nang ditabuhi kok. Lho. Ora. Iya maknane iki dirungokke kan ya meh padha kan. Ayo kanca kalau dolong ayo apik to dolong. Iya penake mergo sengkuyung kabeh. Kabeh menyambut gawe njajal ijen wis panggara penak juga. Oh. Nek ijen ora penak ya Mas. Nggih. Kula niki pun bayangne kok. Nggih pripun? Bayangne gending Jawa niku gending Jawa kadang kula lek krungu masih meneng mesti uget-uget. Oh. Refleks Mas. Nen? Refleks. Apa itu aprene? Dudu. Iki ya basa iki. Apa to? Refleks. Apa kuwi? Rep. Duh jan iki. Refleks. Kuwi omahe Banyuwangi apa ning tengah alas Purwon to Mas nganti ora arus tembung. Refleks. Refleks ya ada doro kudak lho. Malah ya bosok neh ya. Kayak triplek. Masih bertemu dalam rangkaian adicara bersih desa Mas. Bersih desa. Desane niku nek diresiki terus akhirnya masyarakatnya guyub. Lah wis masyarakate guyub akhirnya rukun. Ya. Saniki kan pun mboten kaya wong rukun to. Lho, kok iso ngono Mas? Nggih. Buktine jaman biyen niku tangga kula niku teng wilayah kula niku paribasane nunut sembarang teng latare tangga niku kaya lumrah lan biasa. Oh. Umpama parkirke pedah gunamu ora duwe nggen parkir, diparkirke ngarepane tangga oleh. Ya. Lah saiki, kadang pedah pancal terus disendekne ning temboke ya gembreneng lho. Oh, nek gembreneng piye Mas? Kowe kadang iki pedha sapa to kok kene iki? Oh, ngregeti. Lah kadang-kadang niku enten wong kepaten layat niku kadang sakniki pun mboten rukun. Oh, lah wong layat kok iso ora rukun iki lire piye Mas? Salah, nggen kula niku telongso aku nguasi mayite senangis. Lah nyah. Lha yo jenenge wong layat ki mesti nangis Mas mergo sedih ikut berduka cita. Apa mayite dulurmu ngono kuwi? Lha bab kandu bapake mati piye ngamuk sampe gak eling-eling nangis nek bapakku mati tenan to aku. Lha kowe nangismu mergo golek sertifikat ra petuk. Oh bless kowe. Gen kula niku biyen. Iya. Anu Mas Petro, tasik dereng modern. Oh iya. Lah pemukimane masyarakat niku kalih pemakaman rada adoh. Heeh. Lah akhire berhubung manggul utawa mikul niku adoh. Iya. Jaman tasik dereng iso tuku ambulan. Heeh. Oh. Masyarakat duwe cara oh digaekne gledhekane ben gak mikul. Padha karo sampean etan kae mau loblok sira dikeki. Soale adoh ndu. Iya iya iya. Beh. Lah manten kowe kowe ngono ki lek enek wong mati ya mesti layat to. Aku kan genge to. Puh. Mosok wong layat te genggengan to. Oh, aku ki anggrene wong mati aku mesti layat. Pokoke kupingku krungu mripat kuruh mesti layatan. Lah lek umpamane gak enek golek. Mosok wong mati ora enek lah kok goleki. Penting lho. Penting. Lah gen kula niku suwi gak enek wong mati kok dilalah. Pas enek wong mati niku gledhekan mboten tau kangge. Oh. Yo terus niku lho gledhekan sing rodone ngarep loro, mburi sitok cilik damel nggok-nggokne niku. Iya, penak kuwi ternyata. Mayit wis merek diumbah, mayit diumbah. Diduse tak iki wis sing sopan sithik to. Kuwi yo wong lho kok iso diumbah. Anggepmu pejah. Padha-padha lek ngopi kok lho lah. Mayit marek disuceni utawa gedusi ngono lho. Mari disuceni. Lah kan terus ditumpangne. Ditumpangne apa? Wajan. Lho eh. Iki, kowe iki wis wah cecengengesan iki wis bengi ya. Iki serius lho. Tenanan iki. Selang ruwat lho. Selang ruwat ya aja banyol iki. Heeh. Engko ora barbar lho. Terus. Iki engko ora bar kuwi ngono mau diomongi gara-gara ora usah metu ya diceluk lho. Heeh. Banyol iki. Sik to mayitku mau lho. Heeh. Ditumpangne apa? Tumpangne gledhekan kan arepe digawa budal. Digawa ndi? Supermarket. Kuburan. Kuburan. Tak tau kemana mayit go ning pasar subuh. Terus. Aja cengenge. Digo ning kuburan jawane. Lah sing nyurung kemu ora didelok lek rodo niki neyeng. Oh. Lah rodo miring. Disurungi ngene gedek. Mergo e gak untunge aku bangko kadon ero. Hei, mayit engko kutah engko. Kutah ya beras guling lho. Heeh. Terus. Marek ngono goblok. Ah terus.
rodone nyerti. Heeh, terus. Lah, akhirnya rodo tak golek nek gepuk. Gemuk. Heeh. Kok iso gepuk, gepuk cengelmu. Nyerti. Oh, golek nek gemuk. Lah, bareng ngono tak gemuk wis kenek. Akhirnya sing nyengano sing gledek sapa? Tak gledek aku digledek karo arek wedi lek ora. Gak pas. Brono arek-arek iki. Aku kan mesti teko. Sebab apa? Aku genge. Wah. Sik to, lah sing gledheken kowe. Aku, lah sing bagian sawur sapa? Delalah biasane jenenge Soleman, Soleman gak teko. Akhire anake mbayi dadi nunggoni anake mbayi. Cilik mbayi. Heh. Saiki wis gedhi. Terus. Terus. Tak surungku. Lah sing sawure mau selen ndi? Aku nyambi nyawur gua sawur. Lah mau selen sawure tak tumpangi ning utenge mayit ngene. Duh tak surung. Oh ngono. Sing sawur kowe. Aku mek nyawur ngene. Lek duwite 1000 2000 ah disebarne kuwi. Oh, lah lek umpame 10 20.000 tak sae. Aku kadang lek mulai layate kadang entuk swidak. 20. Hasil kuwi ya. Lah dengenane layate diamuk bojoku. Lah nyapa? Ya sae entuk swidak kanggo 30. Bojomu ora mangan, ora mangan duwit sawuran. Lah, marek ngono tak surung. Tak sotok. Di tengah-tengah perjalanan. Iya, iya. Urung sampe anu nyampe makam. Heeh. Lah kok pelayat-pelayat lho. Balik menggok nang omahe dhewe-dhewe. Apa gak nelongso mayit? Nelongso. Lah terus kok ngurung panggah. Ngurung. Lah wis sintek. Lah wong-wong do ning ndi jajan? Lah kok dhewe anu lagi arek-arek loro mlaku sentoyoran arek. Lah nyapa? Arek merek mendem. Lah kok ngerti lek mendem? Ya gak karo aku. Tak surung. Heeh. Lah, ledilu ki arek-arek ki gledak nang mbok ngono to. Lah terus gak kuat to. Piye iki? Akhire. Aku kelingan oh nang pemakaman nenek sing tukang gali. Heeh. Kok takon bantu. Iya. Tak surung ku. Liwat nang patok-patokane aku ngipot-ngipot. Mergo angelin liwat kuburan kuwi. Ah terus. Lah delalah lah kok teko pemakaman iki sing tukang gali sing tak jagakne. Tiba-tiba malah balik metulor garo. Lah sebabnya tali rengsuk gak dikirim. Oh, terus? Akhirnya lagi piye nasibnya mayit. Iya. Akhirnya bingung toh, tak judung dur aku tabok toh. Akhirnya piye dong? Tak cedek nih joblang kan tak jomblang nih. Mayit itu mah jom? Celup. Saya nyeblok di sek. Pas ngasuh ini mah celup. Ngono iya muni lho. Kok bentul asu. Mosok mayit iso. Mosok mayit iso muni. Cilake kuwi aku layat diasok-asok ning mayit. Ngene iki tak amungi. Eh, menengo aja berisik. Heeh. Mayit aja berisik ya. Tak amung. Kowe nek kono kok ndang selak takoni muntan mangkir. Mungkar mangkir. Muncar mancir. Mungkar nakir. Lah, marang ngono aku saya selak wedi. Terus tak uruke karo apa? Kang goreng. Oh, makan no ya. Lemah. Bisa gedang goreng. Tak uruke lemah semora ndan tak idek. Ngene tak idek gitu aja gembreneng. Tul, kebrepeken. Mayit tak kebrepeken. Wis dasar ribut. Tak uruke ya tak gak bali aku. Ngawur. Lah urung mau pasangi patroan to maes. Tak kuwi patroan sikile sing jengat wis tak dipatroan. Iki arek gendeng. Maksudnya ngene lho. Pentingnya orang layat ku menghormati kepada mayat yang terakhir kali lho. Oh, ini ngawai dia besok ini mati reso budal dewe. Iya, betul beliau. Saya ini ngawai dia urep mulai lahir sampai urep sampai mati ini butuhnya mau lihat contohnya. Contohnya nalika lahir ngawai dia butuhnya dukun bayi. Loh ya apa enak? Dukun ini tuwek gak enak dukun oh, bayi. Oh maksudnya nalika lahir ngawai dia butuhnya dukun tuwek. Lah bayi apa tuwek tuh? Dukun itu ada di bayi. Iya. Setotol, wong gue lek meteng terus ngelahirne. Nah, gue lek dukun, bayi. Lah, apa enak bayi dari dukun? Bayi nih tua dukun nih. Bayi, bayi tua. Dukun nih bayi. Lo. Dukun nih gue nangani bayi. Ah. Oh, ngono terus. Nah, marek ngono nalika wis gedhe dewasa urip. Ah. Awake dhewe yo gak cukup dhewe, butuh teman hidup, bojo. Oh iya. Butuh tangga, butuh kanca. Nalika mati awake dhewe sing dibutuhne panggah wong liya, sing nyolati ya wong liya. Ngedusi. Sing ngedusi ya wong liya. Nah, aku kadang gak didus. Lah, mayit ora gitu ya. Ora gitu. Kono gak kadang lek gak kober ning ya gak di. Eneng to mayit ora kober gitu. Selak kesusu dinas dan ngomong. Lah.
Makane pentinge wong layat ning kono kuwi. Makane dol, wong kuwi saling menghormati, saling apa kuwi sopan lan santun. Betul. Contone kuwe umpama petuk sapa wae, sopan sing apik, umpama nenek Pak Kiai, nenek Pak Lurah, kuwi dihormati. Hae wegah kok. Lah nek Pak Lurah dihormati to? Emah, lho kok emah pitu? Sing perlu dihormati ya kur gendera. Maksudmu Pak Kiai dikerek terus dihormati? Eh goblok. Eh cengok, ora ngono. Lek enek Pak Kiai liwat kuwi denono ngono lho. Wah. Arek iki gak ngelan iki. Mas lek enek Pak Kiai liwat iki kowe iki wedi ngono lho. Melayu. Iya no. Umpama goblok. Umpama aku Pak Kiai. Kowe lek enek Pak Kiai liwat wedi ngono. Eh ngoh cengok. Lek enek Pak Kiai iki santunono ngono lho. Oh anak yatim. Lho lho. Anu Mas tukang sendi ya. Ngapa? Mboten enten setrum nganggur. Digo apa? Nyetrum cangkeme pendul. Eh, ajek to. Sembungane rung waras. Kok balik sembungan. Mas, menyelam sambil minum air. Menyelam minum air. Nggih. Biyanan karo tetembang. Ya nggih no. Apa nyanyi apa lagu apa ngono? Nyanyi no ben gak ngantuk. Ha iya no. Apa lagu Banyangan? Tak uruki le Banyangan aku pinter. Eh anak Cina. Oh iso Cina. Mbak Sri karo Mbak Mary jumeneng bareng. Mesti iki apal iki karo lagu cipta aku Cina. Sing apa? Anak Cina iki. Lagu-lagumu sing anyar di sing lagu Cina sing Siwa ku, siite kaku, wongi sing ngajewa. Mata kau waprok lambemu wongi sing ngajewa berang lagu wong gilani wong Cina kok gilani lagu Cina kuno ngoh Cina kuno monggo Mbak Mary alih Mbak Sri. Mbak Sri alih Mbak Mary. Gampang Mary lho Sri. Loh, Mary ki apik lho. Kok iso? Ah lebih baik Mary timbang iri. Lek iri jek kanggonan dengki tapi lek Mary, oh kancaku kae kok iso tuku beda motor ya. Aku tak megahe ben iso tuku. Lek iki Mary. Nek iri. Lek iri kae iso kancaku iso tuku beda motor elek paling ngridit anu. Masih ada rasa benci. Oh. Kowe kok pengalaman to, Lur? Kok pengalaman? Aku dhewe nglakoni. Lampir. Yo Mbak Sri, jumeneng karo Mbak Mary. Dirit-irit bahane esuk nek petok aku neh ngono lho. Eh, ngeten, ngeten iki. Petok apa? Petok apa paling yo ngejak mriki tok ngene yo Pak Lurah. Lah iya, sok nek Pak dirit-irit, tak golekne pasarane nganjuk. Mah adoh, maksude kowe arep didol ning pasar. Anggepmu wedhus apa piye? Digawane banyakan. Ya, anu, apa sing slindru-slindru ya? Apa udang kuning ngono-ngono bangsane ngono-ngono kuwi. Anu pun dipliliki Mbak Sri mripatmu biru. Iya. Mripatmu biru terus. Oh iya. Iya iya. Napa niki ya arep ngaturne apa? Lelaki rinonce. Oh, pelak. Oke, sip. Oke, lan-lanan. Terus Mbak Sri sebuah tembang yang buat untuk yang ada di dalam hati. Iya. Cocok aku. Eh, Mbak, kok tingkah elek stres nang omah, Mbak? Iki lho, HP pentul lho. Aja-aja aku jare. Iki to. Iki to. Aku tak wae nomere. Bocah gak ngerti lho aku. Sapa aku iki? Sapa aku? Kowe kaya bapak iki lho. Kowe mbok ngajeni ning panggung nyeluk papak ngono kuwi. Lah pur sepo lho. Jenengan pur sepo mbok pun sadar kemawon. Panggunge gak iso to kowe nyeluk Mbah Uyut. Dan. Oh iya. Oh, komposer kita itu. Tepuk tangan. Jalan tepuk tangan barang ya nyopo. Lah timbangane tepuk sikil ora malah nublek. Eh, jawane tukang egong ya malah tepuk-tepuk. Tak begong duduk-duduk ndenggule. Yuk buka celuk melati rinonce. Heeh, mangga. Mangga. Kowe rasakan perene lho. Ya di mat ne. Yuk. Lakae mos mrene nyangking kembang melati
Lanjut. Tur dumateng pamirsa pamirsa ingkang taksih memantau lumantar channel YouTube. Mugi-mugi saged karenan ing penggalih lan dados jampi saya. Halo, halo. Melati rinunci. Telas ke Mbak Mary dan Mbak Sri sampun ngatur melati rinunce. Aku sing dari tanda pertanyaan ini satu karo Mas Gandu karo Mas Pentul iki lho. Dipun. Biasane dagelan nek teko rung macak kok sampean wis macak sik lho. Lah aku jenenge wong kreatif ngenten iki. Hah? Ada yo wedi lek gak numan nggen. Oh. Aku lek ora kula nate masalah teko gak macak seneni Hang Sim. Loh, kok oh, lagi mlebu to, Mas? Sopo iki? Lek ndelok nang jaba, jaba mruwet. Ya timbangane kula macak. Macak sik ya. Oh, wong wit subuh iki mong macake. Subuh iki tisu. Heeh. Awan. Alah awan. Yo. Dek Patricia, Mbak Dwi, Mbak Enggar jumeneng bareng ya. Iki mau cundaman ini durung atur. Sip. Diaturke.
Hari ini ngguyu napi iki. Heeh. Ya api go balik gitulanan iki. Lho lho. Ngasamu. Ngasamu omplong. Iya, sing iki to Om, sing iki to Om. Ha iki. Sing iki to. Gemesne. Oh, alah nggih jenengan beto mantuk mawon. Iki engko hormatan iki sakral lho. Heeh. Lah, kula nunut sing ati-ati ya to. Kula nunut nganu Mas Petruk. Heeh. Duh. Kowe iki engko gak sah balik sik njaluk diruat pisan. Masalah ngene. Aku ya po gendeng ora, kowe iki membawa sial. Angger job gagal mlewat kowe, job gagal. Kowe iki njaluk diruat, diresi sengkalane. Nah, heeh. Kaya iki engko barang iki mik dalang aja iki diganti ya Den. Ganti mik dalang sepake ya. Mike wireless. Mergo anu sakral iki gak oleh dipadakne mike ngono lho. Sakral kan ruwatan iki. Gak usah gak mimpi. Sampun ngatur cundamani Mas Gandu, Mas Pentul. Ya. Yuk terakhir ini ada permintaan solawat badar. Nah, masih bersama Mas Heru Linanta. Mangga Mas, ya, ditutup nganggo selawat badar. Selawat karben selamat sekabehane. Ana ing desa Tulung Rejo. Ya, ya. Ya, selawat badar sip. Dagelane nek wis goro-goro ki munggah nang karo ngrungokne lagu karo rokokan puatut. Kayak wis menguasai panggung ngono Pak. Mas, niki lho Mas, mikir Mas. Sing iki mawon. Nyapa kosong ngono wi nyapa wi? Lah iya. Wo lulusan Banpo ta sampean. Mayakno persis. Yo. Eh Mas Tres, selawat badar. Wenye irem. Yo. Sampai jumpa kembali ya. Pak Pak Dalang nggih. Nggih, siap siap. Pangapunten kalih Bapak Kepala Desa Giwarga Ngerti, pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.